Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasta'in wala umri dunya wadin wala ashabul anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim amma ba'd. Dirtal kiram wal mutaram para alim, para ulama, para sesepuh ben sesepuh ingkang kula hormati dumateng Bapak Fatoni kali Balfi ingkang menika kula badhe akan ingkang kula hormati keluargi Pemelai Putri lan ingkang kula hormati kali Pemelai Putra sekeluargi. Pertama-tama dirinya saya di sini akan membawakan acara penyerahan pernikahan antara anak Bapak Fatoni kali Ibu Alfi. Nggih ingkang niku pertama-tama pembukaan ingkang kali pemaosan ayat suci Al-Qur'an, ingkang ketiga penyerahan Pemelai Putri, ingkang sekawan penyerahan Pemelai Putra, ingkang gangsal penutupan kali pemaosan doa. Pertama-tama ingkang kula hormati kali mateng ingkang pun hadir teng mriki. Pertama-tama pembukaanipun ingkang dibuka kali Bapak Saudara Salman. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. Ingkang nomor kali akan pemaosan ayat suci Al-Qur'an ingkang diwaosaken kali Bapak Noval. Al-Fatihah. Ingkang ketiga penyerahan Pemelai Putri akan dilaksanakan kali Bapak Putra. Monggo dipersilakan. Matur nuwun. Matur nuwun. Ingkang nomor sekawan, ingkang nomor sekawan penyerahan Pemelai Putra ingkang bawakan kali Saudara Bapak Abiasa. Matur nuwun. Ingkang nomor gangsal penutupan acara lan pemaosan doa ingkang dipimpin oleh Syekh Salman Al-Farizi. Monggo dipersilakan. Al-Fatihah. Pun sampun kula bawakan acara pernikahan ingkang kula bawakan. Bila wonten salah kata ingkang kula ucapaken monggo di ngapura sedanten. Kula tutup acara nikinipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.